Ya lah, masker kok kaya kotang lele. Halo. Lepate mawon jujur, masker sing sae niki. Ngene. Masker kaya kotang metotok-metotok. Ijal. Ijal iki lho, ngono. Kuwi masker apa kotang? Masker. Lah kok iso kaya ngene? Halo. Panjen saniki masker rena-rena nggih. Berkembang sami kotang ya rena-rena niki. Ngapunten nggih. Kula nate ten Malang. Niku enten alun-alun wetan mriki niku enten Ramayana. Bojo kula pados rasukan kula mlaku-mlaku. Dilalah sampai tenggene ngaten niku wau. Heeh. Sampai duki mriku enten sing nyeleneh aneh tak parani. Lah nyapa? Kok enek tutupe ngono-ngono. Akhire kula angkat ngoten. Loh bolong. Kula kaget, Pak. Loh kok malah enek sing anyar saiki kotang. Ternyata kotang saniki enten sing bolong. Tibae nun sewu, kagem nyusoni. Apik saniki. Dadi saniki nun sewu, bayi-bayi saniki cerdas. Gak tau nangis. Sir ngombe kandek nyundul jendela ngono tok. Aku lek ngene mbuh malah kudu dadi bayi eneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah la nabiyya ba'dah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Hadratal kurama wal fudola para alim, para kiai, sesepuh bini sepuh ingkang dipunuli akan Allah. Pangapunten lek nemangke boten kula sebat sedayanipun. Khususipun panjenenganipun Yai Basori Ustadz Marwin dala panjenenganipun Yai Fatoni ugi sedaya para sepuh ingkang dipunmulyakaken Allah. Ustadz Ustadzah Madrasah Diniyah Dalat TPQ Baitul Mukarrabin ingkang dipun mulyakaken Allah. Bapak Ibu ingkang sami rawuh. Adik-adik santri-santri TPQ Madrasah Diniyah Baitul Mukarrabin ingkang kita banggakan bersama-sama sedaya kemawon. Alhamdulillah dalu niki sampun jam 09.00. Sami sehat Bu nggih? Sehat mboten nih? Sehat nggih? Sehat niku kok nggae maskernya apa? Allahumma shalli ala Muhammad. Enten Pak Lurah nggih. Wonten. Ngaji ra gawe masker mboten nopo. Nah,
Mesti kok gak enak tentang tembus bersih di Allah Muhammad. Jor, we, what for a lupu mengucapkan. Kian, tak tunggu esok dan kita kasih soal esok. Tak sejauh, maju buat itu. Kalau orang, ini masalah saya juga kecepet. Masuk, kalau cuma minggu-minggu bang, yes. Kalau cuma minggu kabe, kuyusin tenak, yang temi, amrih kak loros itu. Ya, Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti buatkan masjid Baitul Muqarrabin dalam rangka acara Idul Adha akhir sana. Ini sampun angkat ke 8. Alhamdulillah. Berarti mriki sampun ping 8 lek wis sudah ngene lho. Pak, mulai marem pembiyen pengurus TPQ. Biyen iya pengurus jinia, alhamdulillah mergo rada repot gentenan sane. Allahumma sholli ala Muhammad. Gentenan ingkang dados pengurus karepe piye ben enek regenerasi. Lha nyapa mergo kula saya suwi saya tuwek. Lek wis tuwek wis arepe. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih napa den? Sami ibu bapak nun sewu aja gelo aja tersinggung. Sakniki sing pinarak ten mriki ibu-ibu bapak-bapak. Yakin nun sewu, mboten dungane. Sisih kilen niki. Mboten lek suwi, nggih napa mboten? Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten iki. Kersane paham mawon iki. Kula dalah para kiai kilen, mboten lek suwi. Kula wis 50 cara hitungan swidak telu kurang 13 tahun, nggih napa mboten? Iya lek 13 tahun, lek 13 sasi. Nggih napa mboten? Iya lek 13 sasi, lek 13 minggu, remeh. Dilalah pangeran nakdine kurang 13 jam. Saiki jam piro? Loh, nggih napa mboten? Maknane nuwun sewu, sesok bapak ibu ingkang sami pinarak ta mriki, ingkang ganti sinten? Ya iki lho. Cah ngene-ngene iki lho. Niki nuwun sewu lek ditingali, ngaji ora patek ngrungokne, nggih napa mboten? Leres napa mboten? Sholat ya paling rame dhewe. Leres napa mboten? Kok umpama niki diwisuda anteng lumrah. Lah nyapa? Lah padha dibingkem kok. Nggih napa mboten? Niki asline tukang rame. Leres napa mboten? Nun sewu, enten putra jenengan rame, sae napa won? Sip. Bocah-bocah ngaten iki sholat pelayon, sae napa won? Sip. Wis ngene iki bocah. Lho, kok enten putra jenengan dilalah salat anteng kemungkinane loro. Siji ngantuk, lerang ngantuk, mendo. Lah, nggih napa ten? Berarti kok putra jenengan iki salat kok playon, tandane cerdas. Alhamdulillah. Ngono, mangkane kok enek putra salat kok playon, mboke aja melu rame. Leres napa ten? Lho, putra salat playon maksudnya, hus. Sholat. Nggih napa ten? Lha sing klentu mboke napa ibuke? Ya sak ibuke. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tuh, niki benjang sing ganti niki. Nuwun sewu, kula nyuplik critanipun Mbah Yai Soliki Nur Miftah sawentar. Dadi ten masjid niki ten tigang kelompok Bu. Enek kelompok bapak-bapak niku nuwun sewu, thariqah. Lah thariqah ini biasanya muter tasbih. Cuman ini thariqah kan puter tasbih. Enten malik kelompok ibu-ibu. Lah nyapa? Khataman Quran. Nun sewu. Ning masjid enten telung kelompok, siji kelompok bapak-bapak, kelompok thariqah, ibu-ibu kelompok khatmil Quran. Lah kelompok bocah-bocah, kelompok napa? Kelompok rame. Clear. Nabi Muhammad ngeten masjid dilalah kersane pangeran. Nalika Kanjeng Nabi Muhammad ten masjid sing paling rame. Lah iki ra rame wong pancen dipingkem masker lele. Yalah, masker kok kaya kotang lele. Halo. Lepate mawon jujur, masker sing sae niki. Ngene.
Master kaya kotang metotok-metotok. Ijal. Ijal iki lho, ngono. Kuwi masker apa kotang? Masker. Lah kok iso koyo ngene? Halo. Panjen sakniki masker rena-rena nggih. Berkembang sami kotang ya rena-rena ngene. Ngapunten nggih. Kula nate ten Malang. Niku enten alun-alun wetan mriki niku enten Ramayana. Bojo kula pados rasukan kula mlaku-mlaku. Dilalah sampe tenggene ngaten niku wau. Sampai duki mriku enten sing nyeleneh aneh tak parani. Lah nyapa? Kok enek tutupe ngono-ngono. Akhire kula angkat ngoten. Lho bolong. Kula kaget, Pak. Lho kok malah enek sing anyar saiki kotang. Ternyata kotang saniki enten sing bolong. Tibae nun sewu kagem nyusoni. Apik saniki. Dadi saniki nun sewu bayi-bayi saniki cerdas. Gak tau nangis. Sir ngombe kan rek nyundul jendela ngono tok. Aku lek ngene mbuh malah kudu dadi bayi eneh. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngenali koten masjid enten tigang kelompok. Kelompok bapak-bapak, ibu-ibu, bocah-bocah. Sing rame, bocah-bocah. Nalika rame, Nabi ditangleti. Ya Rasulullah, dalem. Man afdalu minhum. Sinten saking tigang kelompok niku ingkang paling sae. Paling utama. Nun sewu. Nabi nun sewu. Ditangleti. Napa kelompok khotmil Quran, kelompok tarikah, napa kelompok rame niki? Ternyata Allahumma sholli ala Muhammad. Ini kelompok paling saya ini. Ya bolo ini. Jadi kelompok sing paling saya ini kelompok sing paling rame. Mangkane kok enek jamiah kumpulan opo ae rame yo. Halo, Nabi tuding haulai afdalu minhuma. Kelompoke cacah kuwi luweh afdol, luweh utama timbang kelompoke bapak-bapak kali ibu-ibu. Bingung sahabat. Akhire pripun? Nyapa kok iso sing paling penting kelompoke cacah sing rame? Siji, bapak-bapak, jalah ibu-ibu. Yuswane pun sepuh. Nggih nomboten. Sing toriko dilungkas mati. Nggih nomboten. Sing hataman Quran dilungkas. Nah, lek mati kabeh sing terus ni sinten? Nggih nomboten. Mane dalu niki panjenenganipun Ustaz Marwin Dalah Yai Basori ten mriki dipandu panjenenganipun Ustaz Fatoni. Luwun sewu. Muga-muga dados lare putra ingkang sholih sholihah. Allahumma Allahumma panggung rejo niki kok umpama kabeh kados putra-putranan. Pah, pinter maca Quran, nutup aurat sak wayah-wayah. Saya napa mboten, Bu? Ibu-ibu nutup aurat mulai kapan? Pre mulai budal komah to niku. Nggih napa mboten? Sesuk isuk wis bali asal. Nggih napa mboten? Androk tok kotangan tok. Alah, kowe ora ngerti wong kene. Wes sembuh ya. Ngaten niku sae napa mboten to, Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Enten tiyang setri mriki, lepati ngampunten, Pak. Enten tiyang mriki dilalah wong ya teko. Lek pengajian brukut kon dhuwur sampe ngisor. Dilalah, tapi ning omah masal buka sembarangane. Sae napa won? Enten penyelundup jabone pager. Allahumma sholli ala Muhammad. Nun sewu, nun sewu. Kula setuju Bapak Ibu. Kale nem-neman yo. Halo. Jenengan apal nih? Kok enek wong Islam buka aurat sae. Diapalne niki, aja dolanan iki tenanan iki. Kok enten tiyang Islam panggung rejo kene iki? Dilara cedek mesin. Ya putrane ngaji ning kene. Kok ning omah buka aurat sampai ngarepe membuka aurat sae. Alasane siji, ben malaikat atid gak prei. Nggih napa ten? 10 malaikat Allah apal ora le? 10 malaikat Allah
Mbuh, ra enek sing nyambung. Yang wajib kita ketahui, Jibril, Mikail, Israfil, Israel, Mungkar. Lha iki kok iso? Aman wis tau TK ya? 10. Ayo, TV sudah kudu pintar. 1, 2, 3. 10. Ya ngono to. Malaikat niku sing teng mriki rokep, nggih nonton. Mriki atit, ature mbah mbah ya wis mbiyen, rokep ning tengen, atit ning kiwa. Rokep sing nyatet perkara sae, atit sing nyatet perkara awon. Eh, dilalah, kok enten tiyang setri, buka aurat sae, kagem napa? Atit ben nyambut gawe. Nggih nonton. Lek kabeh wong sak panggung reja nutup aurat, atit nganggur. Nggih nonton. Ah, mangkane berarti sae nonton kok enten sing buka aurat. Halo. Loh, klire wak, sae wak. Loro, kagem napa enten tiang setri mriki buka aurat sae napa? Sae. Alasane sing nomor loro. Siji, atit ben ra nganggur. Loro, kiai ben panggah ngaji. Halo. Halo. 3 tahun prei. Gara-gara corona, nggih nomboten. Masuk kon prei neh. Leres nomboten. Corona saniki variane rena-rena. Enten namine Delta. Bar corona sing pertama metu Delta. Bar ngono kuwi terus membelah diri maneh dadi B1 napa ngono. Sing terakhir Omicron, Bu. Wah, pondugi mriki napa dereng? Halo. Halo. Omicron kalau sing sakniki mboten usah bingung. Lha nyapa? Niku bene wis. Niku kan variane. Lah didelok-delok malah koyoke malah koyo bon cabe. Halo. Nggih nomboten. Eh, suwi-suwi koyo jajan, rasa jus, rasa alpukat, nggih nomboten. Nggih, gek kula mireng Delta arepe rabi karo Omicron. Lah kowe sok anake jenenge sapa? Eh, sapa muni Sultan Mang Jajan? Heh. Heh. Sembranae. Rumasane Sultan anake virus. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh. Lepat yang ngapunten jujur. Sing nomor kalih, lek enten tiyang setri buka aurat, eh aja wong wedok buka aurat. Enek bapak-bapak, nun sewu, takmir masjid nang musalani. Masjid, takmir masjid Baitul Muqarrabin umpami. Leres. Masalah enek takmir tapi ora tau salat, sae napa won? Sip. Aku setuju gak sip. Halo. Loh, clear pak. Kok enek wong wedok buka aurat sae. Enek wong lanang takmir masjid ra salat sae. Alasane siji atit ben ra nganggur, loro kiai ben panggah. Loh, nggih nomor ten. Clear pak. Sing nomor 3, nyapa kok sae? Nun sewu, aja tersinggung. Kok enek wong wedok buka aurat sae. Enten tiyang kakung mboten salat sae. Alasane sing nomor 3. Kanggo ngebeki neraka. Halo. Nyapa kok male rada lencu ngono nyapa. Kagem napa, Bu? Ngebeki fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nun sewu, jenengan kok nglakoni fujur gak salat, buka aurat, neraka. Kok nglakoni takwa, salat, gelem nutup aurat, swarga. Allahumma aman, mangkane benjing, benjing. Nopo niki mengki wangsul, panggil tangga jenengan sing biasa buka aurat. Selamat yuk. Nyapa? Oleh salam kok Pak Sultan. Lebih awakmu ahli neraka. Wonten napa mboten? Sida tukaran kuwi. Nggih napa mboten? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngaten iki belajar kagem nata nata ati ben dadi wong sing ora kenyih ben dadi wong sing ora kenyih. Enek wong ra salat ora sa kenyih. Meneng sing sregep salat salat to, sing seneng jamaah budhalo, sing seneng imami imamono. Nanging aja ngenyek sing mboten salat. Nggih napa mboten? Padha sing kira-kira muslimin muslimat, sing muslimat nutup aurat tutupen. Aja gur klambi sampai nutup sawah. Gawe jas hujan tutup ora masalah.
Nggih napa ten? Gur siji, aja ngenyekan wong sing buka aurat. Lha nyapa? Sing buka aurat ya penting. Nggih napa ten? Lha kanggo apa? Delok-delokan. Halo. Lha kula biasa niku mobil kula Innovan. Kula nyetir, Pak. Dilarang enten tiang setri, Pak. Sing ngarep sing lanang, sing wedok di wah, manang ya Allah mesane. Digendong, Bu. Bapak itu bunti, Bu. Sing digendong bapak. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga barokah. Ada yang sudah kelas 6? Yang kelas 6 angkat tangan. Yang kelas 7 angkat tangan. Sing kelas 10 angkat tangan. Sing kelas TK 0 besar angkat tangan. 0 kecil angkat tangan. Sing kuliah angkat tangan. Orene. Wis kelas 4 ada. Kelas 3. Kelas 2. Cilik-cilik di wisudanya punya jalan. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga barokah nak ya. Saranku sitok, aja leren ngaji ya. Pangkang ngaji terus. Menawa endi sing putra, sing jaler semudi. Jajal dibuka maskere delok tok aku. Gandeng delok tok ora tak apa. Sing lanang dibuka. Ki lanang. Ki lanang. Ki apa? Wedok, ki lanang, lanang. Ki oh, gandeng. Ki gandeng. Oh sing gandeng-gandeng modele cocok dadi kiai ini. Allahumma. Tapi masih ada di kiai kutu pinter nyanyi. Ya. Lah, kutu pinter nyanyi. Ayo bareng Mas Sultan nyanyi lagu ni Republik ya. Napa lagu ni Zidane mawon? Zidane kali ini kalau. Sinten niko? Dinginnya angin malam ini menyapa tubuhku. Namun tidak dapat dinginkan panasnya hatiku ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Dikeplok tok orangnya solawatane. Sok tahun ngarep wis enek solawatane mriki. Amin tok ra ditukone alat ya ra dadi. Duh, nun sewu iki. Jenengan Tomas ne anu iki. Alat sholawat sih, murah-murah. Ya ini betul saya tumbas. Sing tumbas kudu perangkate. Nggih napa ten? Kiai wonten ku alat mesakne. Nggih napa ten? Sampun kagungan. Lha endi ora munggah rene? Wah, tekaku kebengen. Sik, tak baleni lha ngono mulai sik ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor kalih jenengan cek teng Ihya. Teng Ihya dicek. Niki benjang. Ceritane ngaten. Niki swarga. Lah mriki ngandhap niki jurune puluhan ewu meter. Kilometer niku neraka niku. Dhuwure neraka niku enten Shirath. Lah jenengan sedaya nate sak enten ten Padang Mahsyar. Ora-ora. Anggep lampu iki lampu ndi to? Waduh tukae. Ah, lampu cilik iki lho. Iki pilih mlemang watan niki. Nggih anggap niki srengenge. Jenengan ta setan ora-ora ngriki neraka nduwe nerakane Shirath mriki swarga. Lepate ngampunten. Putra jenengan iki ya sik ning kene kabeh. Aku ya sik ning kono. Dilalah kersane pangeran enten tamu marani putra jenengan. Tanglet atak rifuni. Tamu sing tanglet. Le, eling aku le. Man anta. Putra jenengan iso basa Arab. Padahal ning donya ora tau belajar bahasa Arab. Sok iso, makanya rasa les bahasa Arab. Nyapa? Angel. Angel, Pak. Mau kitab angel iki ngapunten. Loh, akhirnya pripun putra nang let. Sinten jenengan kok marani kula? Le, Nduk, aku iki mbiyen sing mbok waca bendina ngaji ning TP iki Madrasah Diniyah Baitul Muqarrabin. Loh, berarti jenengan Quran. Heeh. Kok saged Quran ten donya kali sak niki ten akhirat beda. Asliku ya iki, Nduk. Karepe jenengan napa kok nimbali kula? Ayo Nduk, le, awakmu takjak madhep pangeran. Putra jenengan iki sedoyo, dijak madhep pangeran. Sampai ten ngajenge pangeran, napa sing kedadosan? Pangeran langsung mendhep. Sitok ngadeg. Saman gelem. Urun. Wedi. Sing ra wedi. Wedi.
Walah wedi kabeh. Aku tibake medhi to tibake. Putra jenengan kali pangeran dipendhet ning ngenten iki. Kena dibuka. Gak kena. Dikancing. Alah. Ngene iki tumbas apa nyewa? Oh nyewa. Yo ndang balekne. Allahumma sholli ala Muhammad. Putra jenengan diparingi ngenten iki kali pangeran. Ketika putra jenengan diparingi mahkota persis toga ngenten iki. Putra jenengan bingung, pangeran piye ndok le? Kagem napa niki? Toga iki nduk, karcis awakmu mlebu swargane Gusti Allah. Allahumma. Nuwun sewu. Putra jenengan iki sing pun khatam Qur'ane. Niki pun dijamin mlebu swarga. Allahumma. Lha lek putra dijamin mlebu swarga, bapak ibu e piye? Wong Qur'an ra ngerti poncotane kok. Maos Qur'an yang ngenteni Ramadan, nggih Ramadan. Jangan titeni tiang bang panggung rejo. Ngampunten lho nggih. Panggung rejo ini usum nggih. Pokoke Ramadan maos Qur'an, nggih Ramadan. Ramadan bar yo bar maca Qur'ane. Niki benjang Ramadan rewejo maos Qur'an. Bodho ilang. Nggih Ramadan. Masyaallah kok yo nemen lho. Padahal nuwun sewu putra jenengan iki wis dijamin mlebu swarga. Akhire marem lek oleh karcis mlebu swarga, playon. Layon putra jenengan diawe karo pengen jenengan cek ten iki. Lendok bali diawe karo. Enten apa malih pangeran? Baru putra jenengan digawani klambi loro. Klambi kebesaran gedhi kalih. Bingung putra jenengan, pangeran, piye nduk le? Kagem sinten iki? Siji kanggo bapake sampean, sitok kanggo ibuke sampean. Klambi napa niki? Iki klambi karcis mlebu swargane Gusti Allah. Allahumma lek putra dijamin mlebu swarga, bapak ibu e katut. Allahumma. Syarat sitok salat, aja kuruman amin ae. Jenan karcesane niki karces pun clear nampa, genah. Ya bapak ibu e clear siap dicepaki pun. Nanging syarat sitok salat. Amin tok ora sida. Halo. Gen jenengan salat e pendak. Bodho, sae napa pun. Samoh ning kene. Aku suwi-suwi katut ra salat kok suwi-suwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan nuwun sewu, sarang kula sitok. Allahumma sholli ala Muhammad. Kang maca dipateni. Kalau butuh lagi, Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi wong Islam pasaran normal. Cukup zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Cekak. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, nun sewu, nun sewu. Jenengan kan beda. Sing diuber bodho traweh. Duhur, asar, maghrib, isya, apa meneh subuh malah wegah. Nggih nggih. Kebalik. Dalu niki dibenakne, lek pancen dadi wong Islam sing apik, dhisikne sing wajib, duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Miturut Imam Ghazali, nun sewu, Imam Ghazali. Kitabe Bidayatul Hidayah, sadereng Ihya mesti ngaos Bidayah. Lek jenengan ora percaya jenengan cek, sapa wong Islam jangkep nglakoni limang wektu, dhuwur, asar, maghrib, isya, subuh, nun sewu. Miturut Imam Ghazali, selamat donya, selamat akhirat. Allahumma. Sayange nun sewu, jenengan akeh sing kewalik. Bapak-bapak nun sewu sing ora salat. Aku ora nesu. Gor. Nyapa dadak nguber traweh karo bodho? Padahal traweh bodho hukume presunah. Sing wajib ni dhuwur, asar, maghrib, isya, subuh. Sunah malah diuber. Lek sunah diuber persis ibu-ibu sak niki wedaan nggih mboten wedaan tilala bapake tenggro ngesun pipi jenengan sing disun pipine napa wedake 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 niku sunah napa wajib sunah sing penting pre pipine enek pipir enek wong wedoke purun napa mboten halo bapak-bapak sing seneng salat sunah berarti padha karo seneng wedak nggih mboten. Tapi non sewu enek wong lanang seneng sholat sunnah bodho traweh. Tapi ra tau sholat subuh berarti non sewu padha karo enek wedak, ra enek wong wedoke. Purun, Pak. Halo. Mang lek muni sae nok we. Halo. Allahumma sholli ala Muhammad. Sami kali niki non sewu, non sewu. Aku ora sir ngombe durung. Niki namine wedang napa? Wedang jahe, tak rasane sih.
kira-kira legi orang. Aja mbok delok. Adem. Halo. Sing penting ngaten iki wedange napa gelase? Wo gelase. Layak demen salat bodho. Oh alah yuyu. Urip sepisan ning donyane bodho ae. Halo. Kula enten keterangan sing kereng, pareng napa mboten? Pareng napa mboten? Nesu napa mboten? Jenengan sregep ana salat tarawih, salat bodho. Nanging ora salat subuh, salat bodho, salat tarawih jenengan renek ganjarane. Piye, kapok ora? Kapok ora? Lek kapok sami kali niki. Niki enten wedang jahe, kali gelas sing penting dene. Ya isine no wedang jahe niki. Gelas sunnah. Renek gelas enek lepek. Nggih napa mboten? Ora enek lepek, sik enek lengser iki lho. Ora enek lengser, sik iso dicekel tangane iso. Maknane napa? Wedang jahe niki wajib wadahe sunnah. Halo? Masjid niki muka Robin. Enten soko. Nggih napa mboten? Enek soko, enek temboke, lepate ngapunten. Dilalah kersane pangeran, sokone dicet. Cet niku wajib napa sunah? Sunah. Soko ra dicet ora masalah, sing penting madhep. Nggih napa mboten? Wis ngono kuwi lho. Lah tiyang mriki demenane salat sunah traweh, berarti demen ngumpule cet. Nggih napa mboten? Nanging ra tau salat wajib, berarti ra nek soko ra nek temboke, terus gawe ngecet apa? Halo? Kowe sing jawab-jawab sae mang ndang jawaban. Muni didol ngono. Panjen bakul yang ngono kuwi lah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Kula donga dhateng Gusti Allah, mugi-mugi mulai dalu niki kula njenengan sedaya dipun paring kekuatan saged nglampahi salat wajib. Allahumma. Allahumma. Lho, salat wajib penting niki. Alhamdulillah, niki perempuan sasi ruah. Berarti megengan. Berarti dalu niki ya hafla akhir sana, ya megengan pisan. Pareng napa mboten? Ongkarek ngerungoknya kewenyeh menyambol. Nah, gini apa ten? Bene, megengan ini aku tuh gedean-gedeanan. Gawa titi ya megengan. Gini apa ten? Oh, gini kulai gun gawa telung takir. Mereka lah megengan, ambeng apa kreyeng? Alah, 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 ambeng apa? Kau ira tau kerungu kene. Aku lah tau rene. Ya rono kuwi enek megengan ya kreyeng wis opo ngono. Walah. Halo. Boleh megengan balik kaya mbiyen. Ambeng ingkung wong jombien nun sewu omah ora pate api, ala paling gedek dilabur. Nggih napa ten? Ah masyaallah, mobil rantui, HP ra enek, laptop ra enek, TV lek sugih. Nggih napa ten? Nanging lek selamatan megengan, poh ambeng ingkung wong biyen ngene iki. Lewong saiki omah apik mentereng dicat di keramik mobil Innova payo selametan megengan kreyeng ketoro lek nemet ya awakmu lah yuyu malah ngilokne rene aku ngono sorry awale megengan sorry pah ambeng kene lho nggih kula malah mireng kating ngidul mriki nggih ngapunten Pak Patoni ngidul ah ngetan meh padha kangene Patoni ngeriko malah enten ambeng senes ingkung lho apa? Ndok si tok diambak nih nemen nih halo ayo mali benjing megengan gih megengan melampak nama mantan wes rasa wedi karo corona gih nama mantan soron jenengan corona niku saya nama wong wedi toh wedi mati toh halo corona niki saya napa wan? Sultan sing jawab, saya. Eh rungokne iki tenanan iki. Corona iki saya, Pak. Lha nyapa? Siji nyuda kepadatan penduduk. Lho, nggih napa ten? Dadi jenengan ra usah transmigrasi. Lha nyapa? Enek corona alhamdulillah akeh sing mati. Leres napa ten? Halo. Jenengan nun sewu aja gelo. Niku mami peken pasar. Jejer bakul 10. Niku pintu mlebet di pasar. Mergo jejer bakul 10. Wong-wong sing mlebu pasar sing tadi jujukan,
bakul siji sampai limo, bakul siji sampai limo laris ira karu-karuan, bakul 6 sampai 10 ora tau laris. Alhamdulillah bakul siji karo sampai limo kena corona wonge mati. Bakul 6 sampai 10 lek dawuh innalillah napa alhamdulillah. Kaila bakul ini mburi kaila kaila. Halo. Longke nonon sewu aja wedi karo corona. Dilalah tiang-tiang nun sewu sami ngagem masker. Kersane pangeran, maskera cukup tambahi loro. Nggih nomboten. Kula tanglet. Apa lek maskeran ra iso mati? Lendok. Apa lek maskeran ra iso mati? Iso mati ora? Oh, ra iso mati? Oh, anake malaikat Izrail tenan ora. Halo, ibu bapak. Maskeran niku namung usaha, nggih mboten? Jatahe mati apa enggak? Dadi jenengan maso maskeran tasih saged sakit mati mboten? Seiso rungok nih sing maskeran nih iso mati apa mana sing ora maskeran yuk kupingi rungok nih mangkane ini ning tinggi gowo. Halo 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 niki murah nggih nomaden itu seket saya boleh mangatus saiki bian rong ewu rong puluh sasi mei niki meh 10.000 nih larang hilang dari peredaran. Wah, larang. Corona rame Maret teng Indonesia. Mei niki pun larang, meh 10.000. Persis saniki lengo goreng. Apa tuku dadak gawe KTP. Heh, seruwet ya. Bar kuwi terus tempe tahu yo hilang neh. Iki bar iki nun saiku sembarang hilang. Jiarne suwi-suwi mangan nampok men. Nggih nomboten. Ngapunten. Eh, dilala kersane pangeran. Niki mbiyen larang, Pak. Sasi mainu, meh 10.000. Tadi tiang-tiang itu tumbas ngaten kalih, persis tumbas surya, Pak. Larang, Pak. Akhirnya piye? Timbang tuku ngene iki loro, kaya tuku rokok surya, akhirnya piye? Wong-wong padha gawe dhewe. Sak donya padha akeh sing gawe. Indonesia Blitar akeh produsene. Polisi man yo gawe pisan tulisane temen TNI Polri. Aku duwe kok. Masya Allah, kadung sak donya akeh sing gawe, Indonesia akeh sing gawe, Blitar yo ngono. Pak Jokowi maringi pengumuman piye masker gawenane masyarakat gak sesuai karo aturan kesehatan coto wis tuku larang gawe boten cocok kali aturan kesehatan nggih nomboten akhirnya piye wong-wong pinter kreatif tumbas larang gawe dhewe kleru kreatif Pak ngetok kotangi bojone. Halo kan kotang nenten kali to. Halo. Aku yo tau tuku sitok. Muga mbiyen bojoku kan nenten kali. Ceritane ngoten. Tangga kula niku nang sewu. Dadi kotang niku sing sitok rusak, sing sitok sing apik, dikethok. Terus diparingi tali digawe masker. Ngone dipamere kula. Pak Sultan, niki lho sae. Apa kuwi? Kotang ngaliyo. Allahumma sholli ala Muhammad. Kreatif bapakku, makane nuwun sewu, kula jujur enten corona iki kula boten bingung blas. Pokoke sementing muga-muga awake dhewe diparingi sehat. Allahumma. Allahumma. Niki donga. Nah, niki lek pun dislameti ngaten niki nuwun sewu. Kula dudui dongane niki kagem tiyang sepahe ngin. Nggih nomboten. Gur, gur. Niki dongane putra niki iso teko wong tuane syarat sito. Pripun? Disampeyane napa mboten? Niki bendi nuntung, Rabbana ighfir lana wali walidaina. Nggih napa mboten? Dongane wong tuane ki iso teko ngen syarat sito. Disampeyane napa mboten? Putra sing dongane dugi dateng tiyang sepahe, putra sing wis diakikoi. Nyapa meneng? Aja orang diakikoi iki. Dereng. Lek dereng kula dudoi, lek akiko aja anggo lek sing angel-angel. Engko lek sing gampang, pas penutupan haflah ngaten iki, jenengan akiko rene setor wedhus sitok. Wis meneng ora usah dimasak. Malah penak. Nggih mboten?
Laki kau neng omah, wiyah ngentek-ngentek bumbon. Wis lengo goreng larang. Sing rewang yo kudu halo. Nggih napa ten? Setorane aman. Sing pinter ngono lho dadi wong tuwa. Nopo sah, Pak? Setor mendo ta mriki niat akikah sah napa ten? Sah. Lah Pak, mboten dimasak. Ora masalah. Halo. Bisa jae ra pate paham akikah. Halo. Akikah niku hukume napa? Layak ruwet wajib dijelasin napa mboten? Akikah hukume sunah. Wis dirungokne. Akikah hukume napa? Sunah iki dilakoni oleh ganjaran, gak dilakoni ora apa. Gur. Nah iki gur iki lho sing meneng. Sing paling penting gur. Penerki sunah dilakoni oleh ganjaran, gak dilakoni ora apa-apa. Gur. Cara mriki nanging nalika putra urung diakika idongane putra ora teko nggen. Lho, amre teko nggene piye? Akika ana. Lek nderek Kanjeng Nabi Muhammad, putra setri dibelene mendo. Sitok, anak lanang belene mendo. Terusane? Mboneh. Alah. Enggak iki jeneng Islam tahun piro to iki? Halo. Akikah niku putra setri dibelene mendo setunggal. Anak lanang dibelene mendo kalih. Ene terusane lek duwe. Lek nendu. Lek ra duwe, sak duwene bojo kula babaran. Anak kula lanang. Alhamdulillah duwe mendo sitok. Tak beleh tak niati ngakikahe putra kula sing lanang lho. Sah napa mboten? Anyen ilmu rada ruwet yo ngono iki. Halo, tirungane tenanan, pengiki ben wangsul kagungan ilmu nggih. Bojo kula babaran, anak kula lanang. Oleh sepasaran tak akikoi. Dilalah aku gondhe mendo sitok. Tak beleh mendo sitok. Tak niati ngakikoi putra kula sing lanang. Sah napa mboten? Sah. Napa? Sah. Kok enek wong kene muni rasah. Kula dudaine. Piye? Aja diundang. Yen apa? Kewenyih. Halo. Halo. Duwene sitok. Masa arep ngusakne loro, golek nyolong wek tanggane perere situ akikah. Nggih mboten. Mlebu penjara. Sitok pareng oleh sah. Ora masalah. Dilalah. Sok arep nikah anak kula sing lanang sing kula akikah setunggal niku lho. Tak akikah neh. Berarti akikah nyicil to nggih. Pareng napa mboten? Karek teko diundang ora usah kenyih. Gini mboten. Sah, ora masalah. Perkara sunah. Aja ngono. Nomor kali piye? Amre ra kabotan piye? Nun sewu. Jenengan lek akikah mbleh mendol lanang napa babon? Kuwi sing kare abet. Mendo lanang 3 juta. Gini mboten. Mendo babon 500. Lho lek Imam Syafi'i kalau dudai, Imam Syafi'i, Imam Malik, Mak Syafi'i, Hambali, Hanafi. Imam Syafi'i ini paling seneng akikah mbleh babon. Alasane siji. Sewu, murah. Panjen babon ning ndi murah. Malah kiyaine ditungi ngene ya. Halo. Ki kan mang ngomong babon mendo to. Aku ora ngomong babon-babon kaya ngono to. Nek babon kaya ngono rasa 500, 75 lah enak. Halo. Kenang nggih. Akikah babon sah murah 500. Nomor loro dawe Imam Syafi'i, akikah mbleh babon aja akikah kurban mbleh babon sah. Siji mergo murah, loro empuk. Wis aja men mikir nono meneng wae. Ayo teko apa neh? Halo. Panon sewu Pak, sing empuk niku kakung napa babon Pak? Nah iya. Mane lek mbleh akikah sing babon nae. Ben krasa empuke ngono. Lempukan mening. Ya Allah. Halo. Sing dawuh Imam Syafi'i isnes kula. Mangane nun sewu njenengan tak wae kesempatan dalu niki piye? Akikah aja digawe angel. Nyicil oleh, sitok oleh. Batal Pak, mboten enten batal. Nomor 3, lek kira-kira mendo sing babon wis ra kuat. Akikah sepangga iso dilakoni. Saged piye carane?
beleh mentok. Napa? Sing penting aja minti. Minti cewili amene. Dilalan jenengan akeh kok mbleh minti aku mbok undang. Aku ora budal. Wis tegah kok. Minti oleh apane jajal iki? Mentok babon bangsong. Wah, ngene. Halo? Tapi nuwun sewu, oleh mbleh mentok syaraté sitok. Tiangi melarat. Jenengan sirik urip ning donya melarat napa sugih? Oh, lek sugih aja mbleh mentok no. Halo? Halo? Pun, ndang diangki kae nggih. Lagi kok jolali, aku dikabari. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga ilmu ini manfaat barokah. Yes. Karibu bapak sing apik ya, sing sopan ya. Biasanya lek budal sekolah ngaji salaman apa mboten? Salaman apa mboten? Lek salaman disangoni apa ora? Oh, kadang. Kadang disangoni, kadang ora. Sing paling sering disangoni apa ora? Ora. Oh, disangoni. SPP ini enek sariae kene. Sariae enek. SPP enek. Ngaji. Enek sariae SPP ini ora? Enek bayare awal bulan apa akhir tahun? Wah, akhir tahun. Halo. Bayar sariae TP kidinnya akhir tahun saya no pawon. Layak. Halo. Oh alah. Wong SPP sesasi 15.000 lek diutang. Oh alah, angel mlebu swarga tenan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Paling akhir, mengkelek pun megengan cekap baru Ramadan. Nggih mboten? Insyaallah muga-muga Ramadan diparing kesempatan saged poso siam sedaya. Allahumma anggap dalu niki wis malam Ramadan, malam 17. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulih kok kene kira-kira engko jam 10. Jam sosok mlebu omah. Mlebu omah dilalah jam 10. Bapak ngetut ning mburine. Pas tepak iki malam Jumat pisan. Umpama bapak ngetut. Weh. Halo. Malam 17 Ramadan. Wangsul. Niki wis traweh pengajian nuzulul Quran. Mulai sampai ning omah bapak e buka lawang. Bar buka lawang ngetutne. Bar ki terus bu e. Ana. Alah kok ora ngerti-ngerti wae. Dadak nyapo. Mboten. Lek bapak e terus bu e, jenengan nek jawab piye? Tiba-tiba ini jawabannya mening. Nyapo. Layak sing lanang podo ngenes kaya. Bapak ngerasa. Nih ibu jawab. Oke. Okay. Jawabnya bapak. Umpami lah. Dati. Ramadan bengi-bengi dati. Padahal non sewu. Jam 10 mulai. Jam 11 bar. Wong loro keturun. Tangi-tangi. Masjid Baitul Mukarrabin adzan. Hayya 'alas shalah. Urung sahur, urung kramas, sejunub. Poso napa mboten? Halo. Ora patek kompak to. Kan bengi ngono kae. Halo. Jam 10 mulai jam 11 bar. Menengo itu-itu ngono tok ae. Masalah kesuwen jarne. Ya sok-sok 10-15 menit ya pari ya iso tadi. Jam 11 bar, tiang kali bapak ibu keturun, kesel. Keturun tangi-tangi masjid Mukarrabin adzan. Ayyanal falah. Urung kramas, sik junub, urung sahur. Poso napa mboten? Mboten? Poso? Rodok ruwet ilmu ini gini tak pikir. Halo? Dalungin ini kersane nampil ilmu nggih? Jenengan masih kaya ngono panggah poso. Ya Pak, sah, sah. Kok ini sing tekon? Pak, paringe dereng sahur. Sahur hukumnya sunnah.
Sahur ora sahur posone panggah sah. Kena nggih? Berarti poso napa mboten? Poso. Lek ene sing teko kan urung sahur, sahur hukume sunah. Poso niku sahur ora sahur panggah sah. Kena nggih? Ene sing teko ne, lho urung niat poso, wis bar traweh. Nah, wa itu nggih napa mboten? Niate mari sahur aman karek sitok apa urung keramas. Junub. Piye? Panggah sah. Lenyapo nabi awake dhewe, nabi awake dhewe tau ngono kuwi. Lah awake dhewe berarti nderek kanjeng. Nabi tau ngono, awake dhewe ya ora apa-apa no. Sing penting ndang keramas. Lek keramas aja gawe jebor loro kabeh. Halo. Niki tasih sehat napa mboten? Jenengan lek nek keramas ngagem napa? Ayo banyu, aku pare bener to. Aja gawe jebor loro kabeh. Nggih napa mboten? Nanging nalika keramas jenengan lek poso-poso sing sae aja ngangkat banyu gawe jebor. Sing apik selulup. Napa? Mangkane jedingane wong jombian iki ombo 2 meter, dawane terus ember 1 meter. Dure sak meter bek jenengan titeni mbah-mbah awake dhewe. Kon ndak bari sak mesti jedingan bek kanggo apa? Slulup. Lho kok slulup? Mergo lek jenengan ngangkat toyo temel jebor, niku biasane mlebu kuping gampang batal posone. Sing aman slulup. Lho engko bar slulup, gawe sarung, gawe klambi, gawe kopiah, salat sah. Ngene-ngene sing teko, wudhuke kapan ji? Bareng karo slulup. Halo. Ono le ilmu anyar to? Jenengan nalika selulup ora sereno-reno, pesan sikul sitok. Piye? Lek wis selulup aja maca niat. Bab lek nalika selulup maca niat, oh batino nawa itu. Preo sahur nomor pindho ya. Paham nggih? Jenengan selulup wis wuduke katut. Mane sing sae mboten usah gawe jebor. Syukur bagi lek duwe napa? Sawer, sene sawer, sawer. Sawer iki kula. Halo. Muga-muga ilmune manfaat barokah. Benjang riyadin pun kesupen halal bihalal nggih. Mubeng napa ten? Mubeng. Kalau wingi ya mubeng. Ala ora. Wedi kabeh tutup sito-sito. Sampai ning lawange ditulis tidak menerima tamu. Oh alah wedi men karo pati. Kemuka ini paling sehat. Enten ilmu saking Nyai Marzuki Kediri. Lep panjenengan kepingin ditebih ini saking coronavirus sapi turute. Ken maos salah setunggalipun ayat surat Yasin. Salamun. Salamun. Kaulam mirrabbir rahim. Tiwaos ping 6 likur pendak bar subuh. Tiwaos ping 6 likur pendak bar maghrib. Insya Allah selamat. Allahumma. Tempat yang ampun dan ingkang kata ini sampun jam sedoso. Tunggu di nunggu muka-muka sedoyo barokah. Mungkin-mungkin putra putri jenengan datus putra putri ingkang soleh soleha. Kagem bapak ibu ingkang sampun kelas 6 ini. Saya sakit. Duk, leh. Leh iso. Umpama panggah sekolah ini gini. Ngaji ini gini. Terus nih. Leh kira-kira mondok, mondok. Ya. Leh sir mondok, mondok. Penak mondok. Nyampo, kok penak mondok? Lek mondok, ora nyapu, ora umba-umba, ora kora-kora. Mending toh? Halo? Saman lek ning omah, dikon nyapu, kon umba-umba, kon kora-kora. Kesel ora? Penak ning pondok, arek mangan, turu. Halo? Halo? Kagungan putur di pondone, Bu? Enggak, pondone. Pon, tempu-tempu nyuangkanin jenengan. Gen kula pareng. Gen kula SMP tapi wajib pondok. Saniki pun enten 150 bocah kula sing pun mondok. Umpami sir king tenggen kula pareng. Kok ning kene dalu niki sesuk enek sing datar gen kula. Gratis. Kok kene ning genku gratis. Mlebu mbayar. Rame lunggae penak men gah. Halo. Tapi tenggen kula nun sewu malam Ahad kali dinten Ahad ngaten iki nyetel TV niki wau. Jadi putra-putra sing mondok ngene ngaten iki mirsani TV, ndelok TV tenan. Benjing yo ndelok TV. Lek enten bal-balan Indonesia ngaten yo. Wah, dini aku lo prekne. Engko bengi libur dini ah, enten apa iki? Bal-balan. Hanya apa? Aku ya seneng nontok pisan kok.
Ati sedaya pride ini apa? Seweneng lare. Nomor kalih, gen kula nuwun sewu. Saestu. Lek ne sambangan mboten leren. Ket mulai corona pangasambangan. Mboten nate terus wah sambangan terus. Niki wong sambangan, aman. Mboten terus kirimane napa? Sasirmu kirim apa ae sasir. Sing penting putra njenengan doyan, gak doyan aku iso ngentekne. Halo. Lho saestu, kula mboten bingung. Gen kula pun semerap geng gula, gula ya. Jembatan Kademangan semerap, kali tahu ni kok? Ayuh kui, jembatan ni maksudnya, ler jembat ngaler jembatan ngaler tahu ni kok? Ngaler, kan iku ngata ni kok? Ngaler, mungkin tenkilan pergi masjid gitu, ni ku namine Masjid Baitul Karim, ni ku mbah kulo temeri kok. Lah kulo wetan pergi. Nyebrang, melebet nyetan, ngati-ngati, tetap. Halo, nyetan mungkin jenang tanglet Sultan, nami kulo Ahmad Sultan. Ket cilik kulo diwe jeneng Ahmad Sultan. Artinya saya, Ahmad kui ganteng, Sultan ki raja. Berarti raja bengiki yang paling ganteng. Halo, percaya apa mboten? Tak buktene apa piye? Jalu niki raja sing paling ganteng. Yo aku iki. Lho kok iso? Sak mene kae lho nyawang aku kabeh. Tepati ngapunten Kang Kathah. Muga-muga sedaya diparingi barokah. Mugi-mugi rezekine kathah barokah. Amin tok ora salat subuh melarat. Allahumma shalli ala Muhammad. Tersinggung lagi, non saya kalau tu, akeh tiang ni kuno saya, usaha angel, gampang bangkrut, kalau sing wedok karo sing lanang gampang tukaran, anak yang angel ditoto, non saya utang numpuk, kalau tutui penyebabnya apa? Jarang solat subuh, mulai esok sergepono subuh, petang bolot dino jenan cek, yakin utang mesti pok, pokoknya di sahur. Halo, halo. Halo, lewen pun sergap subuh, rezeki ini kathah, utangnya di sahur, gimana betul? Leser turah, turah piye? Nun sewu, carane piye? Bar subuhan ojo tilem malih sampai jam pitu. Allahumma shalli ala Muhammad. Pun, muka-muka barokah. Matur suwun, muka-muka tadi bocah sing soli-soliha. Apal lakuni republik, bora? Katamu, cintaku berlebihan. Apal? Cemburuku tak beralasan. Membuat dirimu tak nyaman. Apal, Bu? Maafkan aku sayang. Goh, rep bareng-bareng. Aku takut. Sorry, aku yang dibojo. Lepati ngapunten ingkang kathah, muga-muga ilmune manfaat barokah. Lenten guyonane kersane boten ngantuk nggih. Nami kula pun apal dereng mau. Ahmad Sultan. Ahmad artine ganteng. Angel men karep muni ganteng. Lepati ngapunten ingkang kathah, Yai Basori ngapunten ingkang kathah. Ustaz Batoni dalam Ustaz Marwin ngapunten sedaya para sepuh ngapunten Kang Kathah derek donga mugi-mugi kula panjenengan dipun paringi sehat walafiat. Ditebene saking virus-virus sing beten karo-karuan iki. Allahumma kanthi slametan dalu niki muga-muga corona sumingkir saking donya. Allahumma insyaallah mekaten pangapunten sak kathah-kathahipun wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.